Yen sembah niring ulun kapurba reseng merbengrat arat sahanane kang kanang sing dasih maweh buku sawegeng Poncorong Wotejo sumeblak padyang tatrawangan sayak ditutut sorote sang sweng surya pranyoto punika janing Dyah Ayu Rara Anggal Restika Yunita Sari ingkang wesengkar saking sasana pusara kinanti manjing sasana rinengga ingkang nalika sumur katingal sampat tati pengagemanira temantian putri akam cacondok wangun tulan tuman kali katinare desetyo jene condok mentul kang ebah uga ngagem puspita sekar jagat kang sarana kang pindha Cundapati kawriyan sang-sangan kembang tarbut cahya hangering garing wisma pati kalebyar pating panjurat lamun kasarusana ing pandhan kurung candrane pindha hasa saliperna endai busana haming wi gondas rosola salogane pramila sulistianing Sri Atmaja temanten purih datan ora ana tacat setitik DDO Selo harap tata pitana handen inggih pundhita pradesan ingkang kaiga Adidasa Purwa eka marang sawiji adili wis dasa 10 Purwa wiwitan marang tetangga ingkang jenengga ing Pertiwi kinapit ing samudra kata ingkang sami anggana araras nanging dateng kadi wonten ing pradesan Karangreja Bila kena tiadani pradesan kang panjang punjung pasirila jinawi kemah ripah toto karto toto Daraharja panjang tuku capani punjung luhur kawibawani pasir samudra wukir gunung loh tulus kang sarwa tinandur jinawi murah kang sarwa tinuku kemah katandu para kawuleng kahangun dipoko datan ana pedoti Prating madyaning sasana pawian kaget rosing panggalih dupi uninga sagung para tamu sekebak brambalabar temantian putri rumas buang-buang emah dipuja lan diagungke para tamu lan pamiyarsa dados ratuning sedinten temantian putri daya-daya lenggahing tampar dento kursining kanthi kinebutan patah kembaran patah dumadi lari masih timur nalika semana temadyan putri wis lenggah anggana araras kanthi lulus Raharja sirna saliring Sukerta tawanten putih sawelenggah anggon ora raswana sasana adi inggih ing sasana rinengga sedaya kala wenggah awet parkayipun Gusti Kang Agung saha tunggu pangestu saking ngarsa panjenengan sekaliyan sagung merlinggah kakung suwapna tringkang satu kirmanten lumadini titi laksana salajengipun menika sawaripun Sri Atmaja penangadan jalu saking wisma pasanggrah tumuju dhateng sasana pawiwahan wonten ingkang kepareng jengkaraken Sri Atmaja pinanganten jalu inggih panjenenganipun Bapak Bayan Sutrisno
Lumampahipun kadhereken Bapa Parno talasan Bapa Tukimin. Nyuwun pangestunipun dumateng panjenenganipun Bapa Sutresna talasan Bapa Parno Bapa Tukimin kasuwun jengkaraken Serat Mojo pinanganten kakung tumuju dhateng sasana pawiwahan. Sinarengan lumampahipun Serat Mojo pinanganten jalu saking Wisma Pasanggrah pinarung ungling landrang wilujeng laras pelok patet barang sumuga nuwun. Para pamirsa, para kadang sutresna, para tamu sinedahan kakung Dewa Putri ingkang satu bagya mulya. Serat Mojo pinanganten jaya kalian keparang lungsir saking Pandawi Agung tumuju dhateng Sendang Toya Wening Indhes Sendang Panguripan. Kagem ngaturaken puja mantra wonten ngarsanipun Gusti ingkang murbeng ratya Gusti ingkang murbeng kawasa. Jengkering Serat Mojo pinanganten sekalian tumuju dhateng Sendang Toya Wening pinarung ungring gending Kebo Giro. Duwadajipun Bapa Payana Tresna kasuwun jengkaraken Serat Mojo pinanganten jalu tumuju dhateng Sendang Toya Wening utawa Mubang Dusun.
pinarong suarane gongso tinabut tinatap piro pradonga rahayu ngrembaka aliyah-aliyah lampahira siap mojo penangantien tumuju datang sasana pawiwahan saperlu hang lambai pasrah panembing serat mojo penangantien wonten ingkang marsani lampah inggih punika Bapa Bayan Sutrisno lumamahipun kandharaken Bapa Parno talasan Bapa Tugipin nalika semono Sri Atmaja pinangantian sampun dumugi wonten saking pawiyahan kepareng Hakayai Karya